Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau dijenengan tuh sing Raja Gusti Kang Mati. Tansah kajiwa kasarilo mantel datang panjenengan sedaya dumugi datang kami. Oke, dulur kepanggihan malih kalian pun Cak Marmo. Sampeka Cak Marmo wonten dateng daerah Lamongan. Terus samangke aten moto Lamongan iki wonten salah setunggal permainan ingkang tasik dipun lestarekaken desa. Samangke napa dipun wawancarai pripun permainanipun, cara mainipun termasuk permainan sing kuno sing tasik melestari daerah modern. Nah, samangke wonten rencang-rencang mungkin badhe dipun wawancarai perihal permainan yang unik ini. Pripun kelanjutan ceritanipun monggo dipun dherekaken kalian Cak Marmo. Oke. Dulur, nah saiki awak dhewe wis ana dua pemain ning kene, Dulur. Dadi monggo sing iki jenenge Mas Denis. Di sampingnya ada Mas Daniel tadi. Dede. Ini pemain ulung pelestari budaya sing ana ning Desa Modo iki, Dulur. Nah, kaya apa penjelasane tentang permainan iki wis awak dhewe tanya langsung wae. Pakare. Mas Denis, sakit dipun jelasaken tak menika namanya obak napa? Obak gunungan. Oh, iki obak jenenge obak gunungan. Oh, jadi dulur iki jenenge obak gunungan sing umure wis sangat kuno banget. Jadi Mas Denis kalah Mas Daniel niki pelestari budaya ning kene. Nah, aturan permainan, cara mainnya obak gunungan piye? Sikile engkle. Nah, engkle kuwi sikile sing sitok diseleh dhuwur, sing sitok diseleh ngisor. Engko dicontohke engkle. Nah, untuk permainannya carane dijelasno secara terperinci sampai menang piye? Udono sing menang untuk sawah. Oh, dadi engko perebutan sawah. Dadi gunungan kuwi ngrebutke sawah. Sawah sing direbutne sawah sapa, Mas? Sawah gunung. Oh, berarti obak gunungan kuwi obake ditandai ambek ana gambar gununge. Urat-urat gunung kembar kae Mas ya. Mboten. Oh iya, dadi engko gunung utawa sawah arupa gunung ku mau direbutke kanggo pemenange ngono. Oh, dadi engko disik-disikan ngono ceritane. Disik-disikan menang. Oh, disik. Ngrebono sawah gunung. Selain obak iki Mas, sik enek akeh ora? Sik akeh. Oh, dulur. Tadi masih banyak obak-obak liyane ya, dulur. Jadi sekarang untuk hari ini kita bahas tentang obak gunungan dan tata cara permainannya. Masih bersama Mas Daniel dan Mas Denis Arista.